main ra apal kok sakarepku. Kualik ya men aku kualik ya nekat kok. Iya. Biasa itu. Sok dileke kualik ben aku ya. Aku ora trima. Ning sampean mang titeni. Sampeyan ora menehi jambu dipane wala pertangga jiwa. Aja sambat nek nganti ilang sakwite. Menika badhe kula terasaken. Namung keramikipun dereng gadah, Pak. Terasaken bangun teras terusaken dipun terusaken krana sakathahing para masyarakat kawula sak padukuhan Pringapus menika kanyata menika tasih setuju menawi kula menika tetep madheg minangka dadi kamituaning padukuhan Pringapus. Ketitik kula niku mboten wonten mungsuhe, Pak. Iya. Niki sing kula pacak dadi mungsuh kula bojo kula, Pak. Oh iya. Supaya sah ing samukawisipun. Kuwi tegese lemu mranata para kawula kuwi apik, ngono, becik. Dasare kowe ya srawung karo masyarakatmu, srawung kawula-kawulamu. Ya ra, nggih, Pak. Ning nggon tata cara apa wae kerepotaning masyarakat kowe teka. Ana ing kabagyaning masyarakat kowe teka. Masyarakat kesusahan kowe ngetok, masyarakat padha seneng kowe ya ngetok. Kuwi jenenge kowe srawung apik, mula ora ana liyane kejaba kowe kudu neruske perjuanganmu melawan Belanda. Ora. Perjuanganmu nggonmu nata marang padusunan iki. Mekaten, Pak. Nah, intinipun kula ajeng nyuwun pangestu kaliyan Bapak Semar. Tak pangestoni. Kaliyan nyuwun Probio. Lho. Sing arep maju jago kowe kok kowe njaluk Probio aku. Ngengeti bilih kula menika mboten nggadahi celengan, Pak. Iya. Ngengeti bilih kula menika ugi nuwun sewu tiyang mboten gadah ning dipercaya dening para masyarakat anggih kados pindu pundi malih kula tetep kudu maju minangka dadi pengayomaning masyarakat nerusaken dhateng pembangunan pedukuhan Pringapus. Nik ngaten niku, Pak. Lah, mula kula nyuwun dukunganipun, Bapak. Iya. Bapak kula pacak minangka dadi tim sukses kula. Iya. Sampeyan Bapak kula jaluk supaya ampun tilem dina niki. Wong tuwa melek teka saka iki tekan sok November ora modar ya ning ya. Ayo aneh-aneh ora. Sambi nemplekke gambar-gambar, Pak. Oh. Lambangmu apa, Le? Yamaha 75. Lho. Sik. Sing jeneng pilihan kuwi mesti lambange bangsa jagung utawa bangsa pari kuwi mangku lambang dewi-dewi. Nek pari iki kesejahteraan pangan lan sak piturute ngono kuwi ora kok Yamaha 75. Ha iki pemikirane wong ora cerdas kaya ngene iki. Oh, mergo apa kok gambari montor. Kita harus bergerak cepat. Ngono, membangun desa kudu bergerak cepat. Cek dengan pemikiran yang lugas. Apa sebabnya aku nggak kabar motor selah sepisan langsung muni Yamaha 75 kebule tekan ngendi-endi. Tegese kuwi nggonku srawung karo masyarakat iso tekan ndi-endi. 75 wis dadi tembung terus tanggap ing samu barang lir. Usaha. Wong ki nek urip tanpa direwangi usaha ora bakal iso kelakon penjangkane. Desa kita. Wah, edan. Kowe ngapa Emir? Tangane kaya ngepleki dara ngene. Ngepleki dara ora. Bapak ki seneng karo semboyanmu ki seneng. Ngono. Dadi iki ora bain-bain, Pak. Mula aku ndek niat bangun desa. Nek ya kuwi apa sing tak lakoni bangun desa kuwi bukan hal lahiriah. Yang artinya kuwi lagune Roma Irama. Oh, Nding. Sing tegese kuwi ora sing tak bangun ki bangsa papan sing magrong-magrong terus bangun
Intimidasi. Lho. Intimidasi ki piye maksude kok? Pengairan yo irigasi. Intimidasi ki pendekatan. Ndeng. Irigasi. Ora bangun perkara kuwi. Ning sing tak bangun kuwi lah batiniah, Pak. Batiniah. Batiniah. Bapak paham ora kata-kataku? Paham. Mergo bapak nun sewu SDM rendah. Iya. Dadi aku nek dadi pengareping dusun ki SDM tinggi ki nek omongan SDM rendah ki ora nyambung. Nyambung aku ngerti. Karepmu bangun batine para kawula. Bangun batine para kawula mergo pembangunan lahir itu bisa terwujud karena batin sing wis padha manunggal nyawiji dadi siji. Ngono lho. Rukun, tentrem, gotong royong, manunggal. Nek susah ya do gruduk marani kabeh, nek bunga ya ora dhewe gruduk marani kabeh. Kuwi mujudake ati sing manunggal. Nek atine manunggal, wong sak padusunan ki sayek, sayeka apa to? Praja, sayek, sayeka, praya manunggalake batin, pembangunan lahir bisa terwujud. Bener, Gong. Wah, seneng aku jan. Teka aku mrene iki tak kira nek ana rembug apa biasane kuwi nek ngundang kakang niki mung ngile dhuwit. Akhire mengko nang kono, Tru. Oh. Iki lagi omong-omongan kok cilaka iki. Aku wis omong sih. Ngono lho. Ya, apik. Terus piye, Gong? Ayo kuwi mau. Mula iki aku arep bangun batine kawula sak padusunan. Carane kabeh kudu tak klumpukake. Setiap saat tak tekankan bahwa nek kita itu satu negara. Ya. Sak negara. Awak dhewe kudu urip mansinamatan. Entuke apa ta wong congkrah? Ha ta, Pak? Dusunku ki upama ana congkrah, wis kecekel wonge, Pak. Weh, sapa sing marai sebabe? Aku. Lho. Kok malah kowe dhewe iki? Ning saiki wis tak suda. Iya. Tak suda aja nganti aku gawe congkrah. Mergo aku dadi pimpinan. Heeh. Supaya kabeh ki iso manunggal tetunggalan sayuk rukun rukancane. Ya Mas wijarane. Tekan nyinden barang malah. Ngono lho, Pak. Ayo, ya. Apik to, Le. Lah terus saiki bapak tok jak rene iki jane arep ngopo? Nyuwun donga, Pak. Oh iya. Sing jeneng anak nek duwe karepan tanpa dongane wong tuwa, mbok nganti sirah dienggo sikil nek nganti kelakon. Mergo wong tuwa iki tumrap aku Gusti Allah katon. Bener. Bapak iki tangan tengene sing gawe urip. Nek bapak ora paring pangestu, arep aku menggebu-gebu, tidak akan berlaku. Weh, iso kabeh ta, Tru? Heeh, pinter. Ngono lho. Dadi aku bapak rawone tak suwuni pangestu. Angka 2, kakang-kakangku ya tak jaluki pangestu, mergo kakang-kakangku kuwi tumrap aku iblis katon. Setan tenan. Bapak iki di pihak yang baik. Nyuwun 3 Mas kagem bapak kula. Ra urung dijaluk karo bapak supaya sak suwene iki bapak nunggoni karo aku. Mergo kekuatan sing paling luar biasa tumraping Bagong ki mung Bapak Semar. Syukur nek kowe isih percaya karo aku. Lah kok kon percaya sapa? Wong bapak ki bapakku. Iya. Ngono. Sak ngendikane bapak arep tak estokke. Sak dawuhe bapak arep tak estokke. Aku tok kon ngopo, Pak? Biar dek zaman pertama aku nyalon dukuh pring apus, tok kon kungkum. Aku yo nglakoni 40 dina 40 bengi. Kowe dawuh karo aku, wong prihatin ki ora njaluk karo sing bau reksa. Wong prihatin ki ora njaluk karo sing tunggu kali, karo sing tunggu guwa. Ning golek papan sing sepo, sepi sepen kuwi supaya eling karo kelakuane sing biyen, resik jiwa lan batine. Aja nganti tumindak dosa, nyuwun pangapura marang ngersane Gusti lan nyuwun
supaya diilangi dosa-dosane sarana awake dhewe nglarani awake dhewe satata wong papa utawa sebut tapa. Wah. Kok mletik ya. Ha iya. Iso ngertekke kaya ngono. Wong ki anggere cegah dahar, cegah guling, ora maem ora turu. Kowe ora kok piye-piye ning ngrasake wong sing sengsara uripe kadang kala mangan wae ngrekoso turuwe ra iso lah awake dhewe kudu iso nirokke lelakone wong sing sengsara kaya ngono kuwi disebut tapa. Ning kali lakoni wiritan iya ana Pak. Terus aku dikon petruk kon ngebleng ning jero kamar 30 dina 30 bengi kuat kok kowe kaya kuat lulus wedian ampuh kowe. Heeh. Dhewe karo bojoku. Aku ngeblong bojoku mbligung. Lah iso ora ana empere kaya ngene iki. Ora pas kok ya. Ora ana kegiatan ning jero. Tingu areng apa iki? Sareane siji. Heeh. Are turu ning sarean kene iki sarean leluhur. Tak turani 3 dina. Bareng tak kenali juru kuncine iki ming sarean genjek. Wow. Mula kok blas ora ngrimpeni. Arep tak apusi setan ora. Ning aku nganu, Pak. Piye? Aku jane ya arep matur karo bapak. Arep matur apa? Sasuwene aku ki entuk mandat saka rakyat. Nek pancen aku ki arep kepilih meneh mergo aku ora ndek mungsuh. Iya. Iki ana sasmitaning dewa, Pak. Sasmita dewa sing tok tampa, metu marganing pasumpenan. Siji, aku iso kelakon yen aku kudu disarati dusunku iki kudu dipendhemi utawa ditumbali pelem pertangga jiwa. Kuwi jane nanti to Pak golek. Karo Jambu Dipa Nirmala. Sing angka loro ana dewa sing menehi sasmita. Bagong nek kowe kepilih meneh, sok nek syukuran kudu wayangan meneh. Ki masyarakate do guyu to? Setuju to? Provokator kuwi jenenge. Konjur sing ditanding kok masyarakate. Amen ra apa-apa nek ora ngono ndak ora sida. Iya. Ha kuwi pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala iki jare sapa to, Pak? Ya ora bab sing gampang. Ning kuwi bab sing angel sebab kuwi ora ana tukule ning jagat. Lho. Tukule nanti, Pak? Malam pertangga rasa nganggo ta marai arep watok aku iki Semar iki pancen ngene iki ngandel ora sing jeneng kok jeleng ora Semar iki ya entuk kleru wong MC-ne mau ya kleru harmoni mugi-mugi kok mugi-mudi mergo ketrikel lilate. Mesti kleru mugi-mudi. Wis kebacut seru. Ha iya. Kaya omongi ya, pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala kuwi tukule ora ning jagat. Temu ti, Pak? Kuwi ning Kayangan. Wah, lah mula tak golek ning pasar buah kok ora ono. Anggere bakul tak takoni tumbas pelem pertangga jiwa mboten nonton Jambu Dipa Nirmala mboten nonton sak pasar kempot tak goleki ora ana. Lah kuwi sing angel ning kono kuwi. Sing angel ning kono kuwi. Sebab kuwi sing duwe dewa, tur kuwi pangdaharaning para dewa. Mula dewa ki ora daharwa ing dami, daharane saben dina ya pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala unjukane tirta amerta. Kuwi dewa. Saiki tak takoni kowe, Pak. Nek kowe ora iso jawab, aku le nyebut bapak cukup tekan semene mir. Waduh kok balik meneh.
Konjur mir meneh, wis ben apa-apa. Piye? Aku tak takon, kondang wong dusun pring apus ki do ngandhake. Bagong wae pengarepe, Bagong wae pemimpine. Mergo kaya anak Semar. Semar iki dewa. Asline ora, Pak. Pak, asline kowe dewa apa ora? Apa mung gedhe tur dawa tok? Ora dewa asli. Tak omongi kuwi mbiyen cerita mbiyen. Nek wong sing percaya ya monggo, nek ora aku ya ora apa-apa. Ha iki sing takon anakmu. Anakmu kudu ngerti kenyataane. Nek nganti anakmu ditakoni masyarakat, Pak Bagong, napa sampeyan iku anak dewa? Apa aku muni ya mbuh ngono? Engko dikira aku ki wong ora tanggung jawab. Ora iso menehi wangsulan sing iso gawe marem para kawulaku. Nek hooh ya hooh, Pak. Nek ora ya ora. Kuwi mbiyen. Mbiyen kapan? Terus saiki kowe isih dewa apa udu? Biyen ala gareng pun sampean mang jujur mawon, Pak. Mungkin ndak malah Bagong muring-muring pun. Sampean ngerti watake Bagong dingendikake mawon. Nek blegere pancen Semar ning sing lenggah eneng kene wedan. Oh berarti sok nguntal kursi ya, Pak. Kok eneng sing lenggah nang kene iki? Kusike to cah bagus. Sing lenggah ana ing singasana adi kuwi Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki apa? Ismaya kuwi kakange Bathara Guru. Berarti bener. Kawula nek do omong Bagong ki aja sepelek karo wong kaya ngono kae cah pinter ming ora ketok mergo kae anak dewa, anake Sang Hyang Ismaya sing menjalma dadi titah swanta. Wah, seneng aku, Pak. Dadi ternyata asli to, Pak. Aku lagi ngerti mbuktekke nyatake matur dhewe karo Bapak ya bengi iki lho, Pak. Iya, pancen bener. Ning kuwi rak wis mangabad-abad kepungkur. Nek aku dunekke dewa, aku moh wong jejerku ki mung menungsa. Aku moh nek dunekke dewa. Ning sampean asline tetep dewa. Ya dewa ning dewa sing kon mudhun ana ing jagat dadi titah swanta. Kok iso? Nek kowe upama urip ning kayangan rak aku barang ki melu sugih to, Pak. Ora kere kaya ngene. Siji pesti loro jodoh telu tibaning wahyu kuwi sing ngatur sing kuwasa. Pestine Semar kudu urip ning donya. Nek jane aku ya ora karep ning gandeng wis dipesthekke ya wis kepiye meneh. Sebabe apa to, Pak? Nek tak critake engko ndak dawa. Ora apa-apa. Santai wae to. Mbiyen aku kuwi kakangne Bathara Guru, bapak kuwi Sang Hyang Tunggal. Ora ndek dulur, ora. Sang Hyang Tunggal ki nalika semana garwane nglairake wujude endhog. Waduh. Endhog? Banyak apa bebek? Wis wujud endhog ngono wae. Lah, endhog mau lahir dadi bocah telu. Kulite dadi Tejamaya, putihane dadi Ismaya, kuningane dadi Manikmaya. Wong telu kuwi sing paling ora rukun dhewe ming si Manikmaya. Sing ragil senengane meri karo kakang-kakangne Ismaya karo Tejamaya. Nganti sawijining dina aku kuwi lagi regejegan karo Kakang Tejamaya. Istilahe gelut. Masalahe rasa takon perkarane. Kalodhangan kuwi digunakake karo si Manikmaya nggo wadul karo bapakne Sang Hyang Tunggal, Rama. Kakang Ismaya, Kakang Tejamaya sami Pancabakah, sami peperangan. Amargi sami rebat kepingin dados dewaning para dewa. Ning jane ora, ning merga Manikmaya kuwi sing jane kepingin dadi dewa. Terus aku didakwa kaya ngono karo si Manikmaya. Rama pukulun duka. Wedane. Apa ya ceritane? Terus Rama pukulun duka didangu Tejamaya, Ismaya kok ngono pakartimu kok kepingin nyahak wenanging wong tuwa.
Tejamaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon tak dadekke dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal pagering gunung jagat sisih wetan kowe tak dadekke dewa. Pakdemu Tejamaya cangkeme nganti dijembar-jembarke nganti suwek. Mula cangkeme Togog kakangku kae kepleh-kepleh. Dadi rusak awake. Aku nganggo igo. Gunung mau tak serot. Sawetara saperangan mlebu ning wetengku, mula wetengku jembling kaya ngene iki. Isine gunung. Separuhe ora ana, gragas. Aku ngonceki critamu mau ana bab sing apik sing tak cekeli, Pak. Piye? Sing jeneng wong duwe gegayuhan, kuwi nek ora ngukur karo kekuatane, kuwi mesti ngrusak karo ragane, ngrusak karo batine dhewe. Ya kuwi bapak kuwi. Iya, mula aku keluputan. Terus didukke ning jagat kene. Nah saiki ngene, Pak. Piye? Aku nek njaluk tulung piye, Pak? Njaluk tulung apa? Gandeng bapak ki wis tepung karo wong kayangan. Bapak ki wis apal karo panitia kayangan. Terus bapakmu nggawa ning kayangan nyuwuna pelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Lah. Iki piye iki? Gelem ora? Kowe nyetujoni aku dadi pimpinan meneh ora? Nek sampean ora gelem, berarti sampean arep menjatuhkan aku di depan masyarakatku. Itu menghina. Manghina. Tegese aku wis tok elek-elek. Nek bapak iso nggayo, berarti bapak kuwi pancen lahir batin nggone mbantu karo anakmu Bagong. Ngono wae. Lho gareng piye iki? Monggo kersane bapak pripun? Petruk piye? Kula ya ora ngerti. Pun rasa taren-taren. Gek cekat-cekat menyang iki ana uang transport. Lawewu. Selawewu tekan Kendigong, tekan Kayangan kok selawewu. Pripun, Pak? Nek upama aku rasa munggah ning Kayangan piye? Lah terus adikku guru tak undange mrene. Weh lah iki ngetoke keterampilan kesektene bapak. Coba guru kon mrene ning aja sak murite lho nang ngebabaki. Gurune tok wae. Iya. Gurune tok. Engko ndak ngebabaki aku malah kewan le nyuguh aku. Iya. Tak matek aji ya Bagong matek aji pameling. Bathara Guru men tekan ana ing kene. Kowe matura dhewe sak karepmu. Entuk karo orane ya sak karepmu, aku ming sak derma nglantarake. Nggih, Pak, ngestake dawuh. Ki kono wong malak. Malak piye? Kancane tangane loro kok papat dhewe. Ki nek adus suwe tenan iki ngosoki kelek papat. Linggo ngisor. Kuwi Bathara Guru. Lho, kok ora nggo stop map? Bathara Guru. Ayo linggo ngisor. Nggih, Pak. Waduh, rawuh tenan. Nuwun ya, Pak. Iya. Oh, Mas tu ngomo sidam. Sekaring bawana langgeng, Kakang Ismaya ndangu kalian kula. Sing gedhe pangapuramu. Manikmaya paripaksa kuwi tak rawuhake ning kene ya mergo ana wigati sing bakal tak aturake marang Manikmaya. Kakang Ismaya kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa pangestu tampanana. Dian ora basa ya, Pak. Kuwi adikku kok. Oh iya, Nding. Tejamaya, Ismaya, Ismanta. Sapa? Manikmaya. Oh lah. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Nyayana la garing ingsun nampa. Ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula punika jimat paripin daerah ning kasan-kusan. Reng ora metingring. Oh iya lali aku orang. Saking kami tenggengen weruh busanane pukulun Bathara Guru ting glebyar ora karu-karuan. Pukulun bekti kula kunjuk. Iya Petruk ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula punika jimat paripin daerah ning kasan-kusan.
Pikulon, pikulon. Kula ngaturaken bekti kula konjuk Pikulon. Iya ya Bagong ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Lah menika ngaten Pikulon. Estunipun panjenengan rawuh wonten ing pedukuhan kula menika panci kula ingkang nyuwun tulung dhateng Bapak Semar ngrawuhaken Pikulon Bathara Guru. Iya Bagong. Ulun boya apa-apa. Apa piye? Ora sembrono engko disotke. Wah, anake Pak D Semar e. Ikan mengadimu santai wae, Pak. Ulun boya. Ulan kok ulun apa ulan? Ah. Wah, aku gak ngece MC-ne mau dadi kelera-keleru aku. Kualat tenan aku. Kakang Semar, apa? Wonten menapa? Mangke menawi kula paring pangandikan kaliyan Bagong malah mboten rampung-rampung. Ya ming ana penjaluk sithik saka anakku sing bakal katur marang Manikmaya. Wis ben anakku sing matur dhewe mengko ndak dikira aku piye-piye. Bathara Guru menawi ngaten inggih Bagong matura. Mekaten Bu Kulon. Kula menika nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa kula. Nelasaken masa bakti kula 1919 mau ya kleru ta Pak? Ayo dadi lurah kok suwe men pirang-pirang abad 1919 edan tenan. Aku kuwi wong lahir wis metu wudel Pak. Apa iya sak ngisore sithik. Dapure ora. Ngaten nggih Bu Kulon? Iya, Bagong. Kula kepengin bangun dusun kula niki. Ning kula niku entuk sasmitaning gaib. Sing nalika semanten kula nglampahi sare naritis sesemek ron Rajamala abebantal boto sarembak. Gayane iki lho. Kowe turu ning tritisan ki tritisan ngendi? Wong tritisan tok nang kandang pitik ngono kok. Ha ning dhuwur kandang pitik. Oh. Sing penting nek ning tritisan. Entuk sasmitain gaib. Sasmita gaib. Sasmita gaib bilih saged rancak napa sing kula lakoni menawi dusun kula menika dipun tumbali. Ditumbali apa Bagong? Sepisan ing winastan pelem arum manis. Kok wis malik iki piye? Pelem apa? Arum manis. Pelem arum manis kok dadak ngrawuhke Bathara Guru. Wis jendeng lali aku. Wong blokon tenan. Pelem apa Bagong? Pelem pertangga jiwa. Kalian jambu nganggone muni kluthuk tak bandem. Sandal saka kene. Jambu dipanirmala. Mekaten. Monggo menika cukulipun ngendikanipun Bapak namung wonten ing Kayangan Surabaya. Suralaya. Papan pelengganipun Pukulun Bathara Guru. Mila Bapak tumuli ngrawuhaken Bathara Guru rawuh wonten ing pring apus menika ingkang saderma saperlu kula aturaken menapa ing dados panuwun kula dhateng Pukulun Bathara Guru supados maringana mboten ketang ingkang pentil. Gong cangkeme kuwi lho sing urung gedhe kuwi lho. Aku iki pikiranmu sing bosok terus. Pelem ki nek cilik pelem pentil. Heeh ya. Ingkang alit waton saged dipun dadosaken tumbal ban wonten ing pedusunan pring apus mriki kalian jambu dipanirmala Pukulun. Pelem pertangga jiwa setunggal jambu dipanirmala setunggal kula petak wonten ing
dusun Pringapus. Nyuwun pangapunten menawi kula keladuk neng gandeng menika sampun dados sasmitaing gaib. Mila tetep kedah kula suwun. Menawi kula nyuwun lintu menapa kemawon kula sumadhiakaken. Kula gadah pijawa. Menawi kersa badhe ngasta wonten kayangan sumangga ning kudu ditumbaki. Ora ana pit iso mabur. Ayo iki menehi ning ora mungkin dadine ora bakal kelakon ora. Ngaten Bu Kulun, Kakang Semar. Piye? Menapa Bagong menika mboten mriksa menawi Pelempertangga Jiwa Jambudipun Nirmala menika daharanipun para Jawata. Wis tak kandhani ning gandeng anak njaluk karo wong tuwa. Ana tetembungan anak polah bapa uga kepradah. Tur ngene lho Guru. Mbok ya ora kutang ming siji paringana. Wong minggo syarat srana wae. Tukule Jambudipun Nirmala lan Pelempertangga Jiwa ki rak pirang-pirang ning kayangan. Nek ming tok longi siji dienggo anakku, dienggo srana rak ora ngelongi kayamu, ora ngelongi agung lan ageng kuncaraning asmamu. Mula paringna ya Guru. Aku njaluk kanthi banget wene ana. Mbok nganti aku kudu kepiye sing tak lakoni, aku tetep tak lakoni waton kowe gelem menehake Jambudipun Nirmala Pelempertangga Jiwa. Wilahing. Lho, kok malah janturan? Kok sik meneh. Wilahing. Awik nomastu nomor sidang. Negaripun dipanjang kunjung. Gong tak bandung sandal cangkemmu lho. Malah janturan kaya arep wayangan ora. Ha ki mau malah wilahing. Wilahing. Yuk. Aduh. Malah kena sirahku dhewe. Bayan Bagong ki malati. Wis wenehno. Kakang Semar kula badhe munjuk atur. Piye? Slaminipun kula menika dados dewaning para dewa. Slaminipun kula menika dados nalindraning Jawata, sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kaliyan kula. Namung imanipun wonten titah setunggal ingkang dereng nate nyembah kaliyan kula. Kula kepingin titah menika keparenga sakmangke nyembah dhateng kula. Lan badhe kula paringaken Pelempertangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala. Sapa sing ora nyembah karo kowe lan kudu nyembah karo kowe? Mengko wonge kuwi tak paranane. Tak dawuhi supaya nyembah karo kowe, jer nyembah karo dewaning para dewa kuwi wis sak mestine ingkang dereng nyembah kaliyan kula namung Kakang Semar. Cara Guru kuwi adimu to? Aja, wis Pak ora apa-apa. Aku ora diwenehi Jambudipun Nirmala ora masalah. Kowe ngerti to, aku duwe kepinteran nyolong. Wis rasah njaluk wacolonge kayangan. Angel sole kayangan kuwi rapet-rapet to kaya apa rengsang linggis. Arep babah kaya mbiyen. Ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso. Sik Tru, aku mangkel iki Radan Tru. Mangkel piye? Wis aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru sing tledhak ning bareng tekan pungkasane padha kok nyocok nang rasa. Gong, iki dewa lho. Wis ngerti aku apa ngene bakul bakso. Aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis men. Arep dewa iki nek sak kepenake dhewe bapak kok nyembah. Aku ora etuk. Aku ora mentolo, Tru. Aku jane yo ngrasake lara atiku, Gong. Jagat ki dadi paseksen. Nek bapake kakane Bathara Guru, tata krama ya tata krama ning ora kaya ngono kuwi. Nuwun sewu lho Pikulun. Kita arep apa Bagong? Pun kula mboten njaluk Jambudipun Nirmala, mboten njaluk Pelempertangga Nirmala Jambudipun Jiwa. Lho, kuwalik. Wis men. Wong ya ora bakal entuk barange kok kuwalik mbok men. Lah kok kita malah sajake murina lan panjenengan ulun. Nesu aku. Lho, malah ora basa. Iki bapakku Pukulun. Kok mung perkara njaluk Jambudipun Nirmala Pelempertangga Jiwa kok Semar
Kakang Semar, jagat iki ana siji wong sing ora gelem nyembah karo aku. Sapa, Guru? Engko aku tak tekan kono tak aturane nyembah karo kowe. Sing ora gelem nyembah karo kula namung Kakang Semar. Aku ateges secara tidak langsung sampean ki akon bapak nyembah karo sampean. Ha ta? Ha ta? Aku mau nek syarate anake kok kudu ngorbanke harga dirine bapak. Enggak bisa. Aku enggak bisa. Nek carane kaya ngono, alon-alon aku terima mundur wae. Kualik. Lagune kualik, main ra apal kok sakarepku. Kualik ya main aku kualik ya nekat kok. Iya. Biasa itu. Sok deleke kualik ben aku ya. Aku ora trima. Ning sampean mang titeni. Sampeyan ora menehi jambu dipane wala pertangga jiwa. Aja sambat nek nganti ilang sakwite. Kuwi enak duduk sisan pokoke. Apa jare? Gawe masalah kok gawe masalah karo mantan maling. Sampe nake dhewe ora. Gugu karepe dhewe arep piye kowe ha? Lho, kita malah wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Yen ngono kita ora bakal ulun paringi. Aku ngruda paripeksa. Apa kita wani karo dewa? Sik to, kowe kita-kita kowe kita iki sapa? Wah, iki sing ora paham Bagong. Gong kita iki kowe. Tak tonyo modar kowe. Bapak ilin jenengke aku ngrekoso dibancaki barang emeng diwalik kita. Wangun Bagong karo kita. Kita nek aku nyebut, aku pamane dewa aku nyebut kowe kita. Nek kowe nyebut aku ulun. Ulun piye? Sing ulun sapa? Ulun aku. Jare Bathara Guru. Piye ta iki? Bathara Guru apa ulun? Wis mau diarnya ambok 2 jam ki ngene iki terus. Ha wong cah ora dong kok dikandhani ora. Iki basa dewa. Oh, beda. Nek misale Gong arep endi ngono kuwi aku nyeluk kita arep endi. Oh, berarti aku ki kita. Iya. Nek Bathara Guru ki ulun. Heeh. Aku kita. Ajare kita aku. Sing positif to. Pun mboten ajeng aku mboten ajeng ngomong kula, Pak. Mumet sirah kula. Sabanjure kita kepiye Bagong apa kita tetep bakal njaluk jambu dipunirmala pramrtangga jiwa. Nek purun mboten maringaken kula tetep ngruda paripeksa. Yen ana apa kita wani lan para Jawata. Nek jane mboten. Ning gandeng nuwun sewu niki kebutuhan rakyat. Napa to sababe kula ngeboti pramrtangga jiwa jambu dipunirmala? Merga niki kebutuhan rakyat pring apus niki kedukuhan pring apus. Nek nganti kula ora iso pramrtangga jiwa jambu dipunirmala entuk, ateges rakyat kula sengsara. Daripada rakyat saya sengsara, lebih baik saya yang harus menjadi apa ya? Korban demi kesejahteraan rakyat. Wape. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Urung nembang kok wis saweran. Mertangga jiwa jambu dipunirmala. Ulun jabut nyawa kita. Jabutan ora wedi aku. Untu lara tak jabute kok ming nyawa dijabut. Aku wedi ora wedi. Metu njaba ayo, piye? Metu njaba. Weh, lah dewa ngajari ora apik kowe. Hah? Dewa ngajari ora apik. Nek wis sah, wis resmi iki ditokke jero. Wedi to Bathara Guru karo aku, Pak. Kae iki ora wedi ning kae metu ning pelataran lumpukke dewa-dewa mateni kowe. Waduh. Apa? Domongi kok. Aku padahal mau main gojek dewa kok jak gojek ki ra iso. Mula aja sok sembrono. Waduh cilaka iki, Tru. Aku dewange, Tru. Ya. Reng, apa? Aku dewange ya. Oh, tangane wetekle ora kon gelut. Ayo nganti rak ya ora tekan.
Oh ditenono ora ngewangi aku berarti kowe tega rupatiku. Iya sai-saisaku lho. Kowe ketoke cilik nek gelut trampil e. Mun aku diwangi ya Ren. Iya. Aku dilindungi, kowe pokoke tak dapuk dadi linmas. Oh iya. Jek linmas kaya ngene iki sing wedi sapa coba? Linmas kok ting gendiek-gendiek ngene. Sing penting getakane kok terus. Getakan sempritan sing penting. Ha iya ora. Wis Pak, Bapak rasa kuwatir, tak tanggunge Pak, rasa wedi. Ngono ana apa-apa piye? Ah saya tak takon. Kowe tresno ora aku? Aku tresno. Nek kowe tresno, mengko nek Bathara Guru methoke aku arep matani karo aku. Pethoke ya, Pak? Oh iya. Ya? Anake Bathara Guru jenenge sapa? Bathara Indra. Sisan kuwi pethono sisan, Pak. Oh iya. Terus liyane oke. Penyarian Yamadipati, Mahadewa, Bathara Brahma, Bathara Sambu. Lan sak piturute akeh banget dewa. Oh, njaluk tulung kuwi pethoke sisan ya, Pak? Wow. Coro. Trenggiling. Ngono. Misuwi kok ora wangun to, Geng? Kok mung kewan cilik-cilikan trenggiling ora. Arang-arang. Oh, cacing pita. Ha iso ora serem cacing pita. Tulung ya, Pak? Iya. Wis kono gak menyang. Kowe aku tak turu dhewe. Engko nek dewane lunga aku digugah. Ora kena kaya ngono, kudu tanggung jawab tela bakarane. Enak kuwi. Tanggung perkarane kok enak-enak. Oh, siap. Jagung bakarane, Pak, kok tela bakarane. Nek wis ora gatekke iki aja dibaleni. Senengane kok malah badarke dhewe. Aku karang ya sak ngono kowe. Nek ora bener ki aku sak ora lega. Aku iki wis rampunge iso tak bener ora ya mau. Ora yakin e. Mamet tuan dhisik aku tak methuke karo dewa-dewa kae. Ning sing enom-enom pethukno. Nek Bathara Guru sing maju aku sing methuke. Siap ya Traya. Yo ora mongko cangkeme nyrengingih kaya ngono kae. Kae sapa ngerti lagu? Ora ngerti. Bathara Yamadipati. Yamadipati? Dewa tukang apa kae? Tukang jabut nyawa. Waduh. Sing to mungsuh pisane kok tukang jabut untu nyawa. Untu dengkulmu nyawa. Nek niat diniati, Gong. Siap, wis ora wedi lho sapa-sapa aku. Kula ngatur bekti kula kunjuk Pukulun. Nara garing tak tampa pangestuku taman ana. Pukulun Bathara Penyarian. Oh, Pak Carik. Udu. Bathara Penyarian. Ya kancane Pak Carik. Ha iya wis. Bekti kula Pukulun. Iya Petruk tak tampa. Pukulun bekti kula. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Bathara Indra ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya garing tak tampa. Pukulun Bathara Indra ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa. Indra sapa, Tru? Indra Dewa. Engko dono kasino Indra udu. Ora film ora. Kulun Bathara Indra ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yamadipati bekti kula. Ya garing tak tampa. Waduh, serem suarane. Yo garing tak tampa. Untal cengelmu. Medeni Indra wis tenang wae santai. Bathara Yamadipati bekti kula kunjuk. Ya Pak Petruk tak tampa. Bathara Yamadipati bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Waduh. Nganggo ngono barang Indra. Kaya seger ndelok aku. Aku ucul klambi katokan training ngono kok. Mulane ya seger awakmu kimplah-kimplah. Dicokot iki diaginge iso mak grewel ngono. Mbok ora medeni. Wong arep perang kok malah dideg-degi. Nara garing wonten dawuh Pukulun. Tekako ning maman kene didhawuhi Wang Pikulun Jatimurti Wang Pikulun Bathara Guru. Wigatosipun aku kinen ngrangket karo kowe. Lho, sebabipun menapa? Merga kowe wani karo Wang Pikulun Bathara Guru. Kowe ora ngeparengake yen to Siwa Badranaya ya Siwa Ismaya nyembah marang dramaning Wang Pikulun Bathara Guru. Wah nek perkara niku beda perkara. Semar niku bapak kula. Nek nganti bapak kula digawe diasorake derajate kaya nyembah dramaning Pikulun Bathara Guru ora bakal kelakon. Upama Semar gelem, anak-anake sing ora gelem. Ngoten.
Tur niku kula ajangi jembar. Kula ngerti nek dewa-dewane ajeng ora trima karo napa sing kula lakoni. Rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Sapa ganggu bapak? Nyawane garing tak ikhlasake. Lho, kowe wani karo dewa. Sing tak wedeni apamu? Ming dewa iki kok diwedeni. Ya, Tru. Aku karo tukang nagih utang ora wedi kok. Ming dewa diwedeni. Kowe siap, Gong, siap kae. Apa Petruk bareng nyembelani karo bapakne. Lho anake, Mas. Pun sewu kula niku anake bapak. Dadi nek gareng belani kula mesti belani. Wah, nek ngono Bagong ya belani. Ora belani, ndeng belani. Medeni enak omong untune kok graji, Tru. Ora apa-apa anggere kowe iki tetek ora masalah. Aku belani. Kowe sapa jenengmu? Ya Madipati. Ya Madipati. Ya. Kowe belani kena ning ditena jabut nyawamu. Wow. Senengane jabut kowe ya. Belum rampung barang tok jabut ya. Manusia macam apa itu? Wah, jan Bagong ora semingkir apa kelakon kene marganing patimu Singalena prapting walis. Lho, wani aku sing tak wedeni apamu. Kelakon tak bondo, tak krincung sikilmu Nala Gareng. Mang maju, nek ana dewa kewirangan aja dundang Nala Gareng. Mati dening aku.